Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil bushra salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina biyaumina hadha ila yaumil akhirah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wat tabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Langgar Sampang Wonocolo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab Nasaihul Ibad, nasihat-nasihat untuk para hambanya Allah, sakmangke halaman 94 wal khisnu niku. Bismillahirrahmanirrahim. Niki nerusaken melanjutkan dawuh dari Ka'bil Ahbar. Ka'bil Ahbar itu ada yang mengkategorikan sahabat, ada yang mengkategorikan tabi'in, termasuk ten kitab mriki dikategorikan tabi'in. Sebab riwayat masuk Islamnya Ka'bil Ahbar itu ada yang mengatakan sejak hidupnya Kanjeng Nabi, ketika Islam di tangan Sayyidina Ali, saat Sayyidina Ali niku diutus berdakwah ke negeri Yaman. Soale Ka'bil Ahbar niki tiang Yahudi Yaman. Jadi untuk Yaman niku enten komunitas Yahudi sampai sekarang. Nggih. Jadi di Yaman itu ada komunitas Yahudi sampai sekarang. Salah satunya adalah Ka'bil Ahbar niki, orang Yahudi yang berasal dari negeri Yaman. Ketika Sayyidina Ali diutus dakwah kali sahabat Mu'ad bin Jabal, kali sahabat Abu Musa al-Asy'ari, niku salah satu yang masuk Islam adalah Ka'bil Ahbar. Itu satu riwayat. Nek melok niku berarti Ka'bil Ahbar niku sahabat. Berarti Ka'bil Ahbar niku sahabat. Enten male niki kados ten nggone kitab niki. Niki masuk Islamnya di zaman Sayyidina Umar. Berarti kategori tabi'in. Riwayat sing terkenal niko, dia menunggu sampai kekuasaan Islam itu masuk ke negeri Syam. Sakjane uripe Ka'bil Ahbar niku sepuh. Dia itu lahir 73 tahun sebelum hijrah. Padahal Kanjeng Nabi hijrah mawon umure 53. Jadi umure Ka'bil Ahbar karo Kanjeng Nabi niku lebih tua Ka'bil Ahbar 20 tahun. Tapi wafate niku ketika
zaman Khalifah Utsman bin Affan. Tepatnya 1 tahun sebelum Utsman bin Affan terbunuh, niku Ka'bil Akhbar niku sedo tahun 32 Hijriah. Berarti umure Ka'bil Akhbar niku 104 nek melok kalender Hijriah. Dadi luwe tuwa saking Kanjeng Nabi, sedone luwe akhir saking Kanjeng Nabi. Niku Ka'bil Akhbar. Dia itu sudah tahu kebenaran Islam, itu sudah tahu. Mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah niku sudah menjadi bukti bahwa Muhammad itu pancen bener rasul. Tapi kurang siji, wa sultanuhu bisyam niku dereng. Wa sultanuhu bisyam niku baru diraih ketika zaman Khalifah Umar. Umar niku khalifah pertama yang berhasil menaklukkan negeri Syam, Palestina, Syria, Lebanon nek sak mangke niku. Niku zaman Sayyidina Umar. Mulane ketika Sayyidina Umar itu berhasil kekuasaannya itu sampai ke negeri Syam, Ka'bil Akhbar itu datang ke Madinah menyatakan diri masuk Islam. Nah niku riwayat sing masyhur ten mriku. Mulane ten mriki disebutno niku. Kalau begitu berarti Ka'bil Akhbar niki kelase tabiin. Sebab masuk Islame zaman Sayyidina Umar, zaman Kanjeng Nabi dereng Islam. Niku Ka'bil Akhbar. Tapi langsung dadi ulama sebab Ka'bil Akhbar niki pancen wong alim. Dia menguasai kitab-kitab sebelumnya dan dia juga menguasai baik dengan baik keislamannya. Sehingga piyambak ini cepet dadi ulama niku walaupun sik tas masuk Islam niku. Karena dia itu membenarkan ajaran Islam itu, syariat-syariatnya itu, kisah-kisahnya itu dengan gabungan dari kisah-kisah yang ada di Israiliyat. Jadi sisi positifnya nguatno Islam dengan cerita-cerita atau kisah-kisah dalam kitab suci sebelumnya. Tapi sisi dampak efek tidak baiknya niku oleh Islam niki kecampuran Israiliyat. Jadi cerita-cerita terutama ketika menyangkut kisah-kisah Nabi Rasul terdahulu. Niku seringkali cerita-cerita Israiliyat itu masuk. Akhirnya nafsiri Quran niku nggawe Israiliyat. Lah niku sisi buruknya ten mriku. Nggih. Sisi buruknya niku nafsiri Quran gawe Israiliyat, gawe cerita-cerita sing berkembang di kalangan Bani Israel. Niku seringkali menjadi titik lemah masuknya orang-orang Yahudi untuk mencari kelemahan Islam niku ten mriku. Dan niku pintu gerbangnya teko Ka'bil Akhbar asale ngoten. Nggih. Nggih pancen napa mawon niku ana plus minus. Tapi Ka'bil Akhbar tidak berniat jahat. Mboten kok mata-mata terus niku mboten. Niku plus minus niku ngoten. Napa mawon niku mesti ana baik buruknya. Wingi dikatakan al-khusunu lil mu'minina minasyaitoni salasun. Benteng bagi orang mukmin itu ada 3. Wal khisnu utawi kang aran benteng wal makanu yaiku tempat panggonan al murtafiu kang dhuwur. Benteng niku nek rumiyin nggih bangunan yang tinggi. Sebab fungsine niku gawe ndelok musuh yang datang dari kejauhan. Terutama yang melewati laut.
Atau kalau tidak ngonten nggih dibangun di atas bukit-bukit untuk mengawasi musuh yang datang. Mulane koyok tembok Cina niku nggih dibangunnya nduk ndukur gunung-gunung ngonten niku. Karena itu benteng pertahanan. Nggih. Nduk tepi laut, pinggir laut mawon melene sing nduk bukit-bukit. Benteng pasti yang seperti itu zaman dulu. Nek sak mangke mboten perlu ngonten wong senjatae rudal, percuma panggonan dukur niku nggih. Wis gawe radar satelit. Al murtafi'u kang dhuwur alladzi yamna'u kang nyegah apa khisnu benteng al adwa ing musuh. Niku benteng. Sehingga dikatakan bentenge wong mukmin teko setan, berarti setan niku innahu lakum aduwwum mubin. Setan itu dikatakan musuh yang nyata. Mungsuh niku nggih setan, mboten enten mungsuh sak liyane setan niku nggih. Nafsu niku sakjane ya mungsuh, tapi nafsu niku ya dibutuhno. Donya niku sakjane ya mungsuh, tapi donya niku ya dibutuhno. Menungso niku ya mungsuh, tapi menungso niku ya dibutuhno. Nggih. Tiga niki sik ana apike, nafsu niku sik ana apike. Mulane ana nafsul mutmainnah. Panjen nafsu ana apike. Donya niku ya ana apike. Mulane enten ad-dunya mazra'atul akhirah. Nggih. Donya niku ladang amal untuk meraih kebaikan di akhirat. Wong oleh akhirat niku nggih kudu gawe donya. Zakat gawe donya, haji gawe donya. Mazra'atul akhirah, sedekah niku gawe donya. Nafsu niku ya mungsuh. Donya niku nggih sakjane mungsuh. Mungsuh niku kan enten sekawan, yang maksudnya yang menghalangi manusia untuk dekat kepada Allah niku 4. Al-mawani niku 4 niki, penghalang manusia dekat kepada Allah. Tapi yang 4 itu yang 3 niku kadang-kadang ono positife. Gini ku wau. Nafsu, donya kali menungso. Menungso niku khairun nas. Lho enten khairun nas niku enten. Api-apike menungso, pancen menungso niku ya ono apike. Nggih. Tapi sing gak ono apike, sing gak ono sing mesti mungsu, gak iso dadi bolo. Niku cuma siji, setan. Nggih. Mulane nduk Quran niku sing disebut mungsu niku setan tok niki. Innahu lakum aduwwum mubin. Menungso niku ya kadang iso mungsu, kadang dadi bolo. Umar niku biyen mungsu terus dadi bolo. Khalid bin Walid niku nggih mungsu terus dadi bolo. Nggih. Dadi menungso niku iso berubah. Molak-malik. Nafsu nggih iso berubah, molak-malik. Dunia juga begitu, ada yang bermanfaat, ada yang mencelakakan. Tapi nek setan niki celaka tok. Mboten enten setan gak ono manfaate. Gawe wong iman lho nggih. Tapi kalau untuk kehidupan yo Gusti Allah gawe napa mawon niku untuk kehidupan niki yo mesti ono dampak positive. Tapi untuk orang beriman ndak ada baiknya setan niku. Nggih, mulane bahasa niku khisnun lil mu'minina minasyaiton. Nek gawe kehidupan dunia yo setan niku penting, kehadiran setan niku penting. Karena setan pasar gak rame. Dunia niki gak hidup. Sing garai rame, perekonomian rame niku kan nggih diantarane setan. Koyok kisahnya Nabi Sulaiman niku lho. Wal khisnulan utawi benteng aidon kelawan malih begitu juga bisa diartikan iku as-silahu gaman, senjata. Tameng nih lho benteng. Nggih. Untuk melindungi diri. Kama fil asasi kaya ing dalem kamus kitab Al-Asas. Pun benteng orang mukmin dari gangguan setan itu 3.
Yang pertama al-masjidu masjid. Utawi masjid iku khisnun dadi benteng. Masjid itu menjadi pelindung. Dadi wong niku gampang. Sakjane sing setan niku aku apa nafsuku apa setan sing ganggu sing ndadekno aku elek iku lho nggih. Sing ndadekno aku elek iku setan sing nggodha atiku apa pancen nafsuku dhewe iki sing elek. Sobo masjid mawon. Nggih. Nek sobo masjid sik tetep elek. Sobo masjid karo tangga sik seneng ngiloknoan, sik seneng ngenyek, sik seneng nyumbungi, ya aja nyalano setan nek ngonten iku. Sik setan ae sing disalahno jare setan wong dudu aku dhek dhewe kok aku ae sing disalahno gara-gara setan nih, padahal mboten setan ya wonge pancene. Menungso niku ya ana eleke. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Menungso niku duwe bakat elek, duwe bakat apik di dalam dirinya itu. Nggih. Dadi wis sapa masjid kok sik lesane ngono, kelakuane kok ngono ya niku aja nyalano setan. Nggih. Ya iku dandani awake dhewe lewat ngaji, lewat ngelmoni, lewat belajar akhlak ngoten niku, belajar adab ngoten niku. Mboten setan terus sing disalahno niku nggih. Kesetanan wah mboten. Setan niki sing dimaksud niku lho nggih, sing alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Mboten saged masih setan rupa menungso niku nang nggone masjid ndak leluasa. Tapi nek nduk njabane masjid niku leluasa. Nah, kecuali pilpres wingi setan-setan ya mlebu masjid sing teko menungso niku nggih. Wisok misu-misu nduk juru masjid barang niku. Niku minal jinnati wan nas. Kudune setan gak oleh mlebu, gak iso mlebu masjid. Tapi nek setane rupa menungso iku ya iso nggih. Napa malih karo takmire dikai panggonan. Monggo setane dikongkon munggah mimbar ngoten. Akhirnya menghasut nggih, memfitnah nduk jero masjid. Nah niku setane mesti rupa menungso niku. Sebab setan niku minal jinnati wan nas. Nek sing teko jin niku mboten sanggup. Sing alladzi yuwaswisu fi sudurin nas niku. Dene kok elek ya pancen menungsone niku sing elek. Li annahu krana sak temene masjid iku mahalludz zakirin. Panggonane pira-pira wong kang padha zikir wal malaikati lan panggonane malaikat. Kapan ana zikir, salat niku kan zikir. Aqimis sholata li dzikri. Salat niku zikir. Kapan ana wong zikir niku malaikat niku ngumpul. Haffat humul malaikah wa ghasyiyat humur rahmah. Wa unzilat alaihimus sakinah. Niku wong zikir niku mesti ngonten. Malaikat niku ngumpul nggih, rahmate Allah niku mudhun, atine niki padha anteng, ayem niku zikir. Nggih salat niku. Nggih, anteng ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Lah masjid niku panggonane zikir, nggih nggone salat, nggone wiritan, nggone maca Quran niku masjid. Nggih. Ya wis wingi niku lho kecelakaan pilpres wingi niku kecelakaan. Nggih. Masjid digawe politik. Niku wis. Yang kedua wa dzikrullahi utawi zikir ing Allah. Zikir itu sendiri meskipun tidak di masjid. Iku khisnun ya dadi benteng. Zikrullah berzikir kepada Allah dengan hati atau dengan lisan atau dua-duanya. Iku khisnun dadi benteng juga. La siyama apa maneh zikir sing rupa la haula wala quwata
illa billah pun setan gak iso mlebu niku. Nggih. Kena la haula wala quwata illa billah niku setan itu ndak punya ruang untuk masuk yuwaswisu fi sudurin nas niku mboten saged. Kenapa? Sebab ora ana daya sumingkir saking duraka. Wala quwatalan ora ana kuat ibadah illa billah kejaba kelawan pitulunge Allah. Orang selamat terhindar dari kemaksiatan niku Allah. Orang bisa melakukan taat niku nggih Allah. Sehingga setan niku jange ngelebokno takabur ujub mboten saged. Wong kabeh niki Gusti Allah. Jange sombong karo ibadahe, jange gumedhe, jange ujub kale taate ndak bisa masuk wong piyambake duwe keyakinan wala quwata illa billah. Piyambake jange maksiat nggih njaluk tulung nang Allah nggih. Wa karrih ilainal fusuqa wal isyan. Njaluk nang Gusti Allah, ya Allah jenengan dadekno ati kula niki benci sengit gak seneng kali kekufuran kali kemaksiatan. Tetep nang Allah sebab sing dadekno kita selamat terhindar dari dosa kemaksiatan niku Allah. Jangan mencoba menghindar dengan kekuatan diri kita sendiri, mboten kuat, mesti katut. Tapi nek njaluk nang Gusti Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah jenengan jaga kula Gusti pun sampai katut, pun sampai niru, pun sampai koyok ngonten, ya Allah, ya Allah, ya Allah, kuat. Tapi nek saya harus bisa wis mesti mboten saged. Wong menungso niku lemah. Wa khuliqal insanu dhaifa. Niku kudu menyadari. Lah wong nek wis la haula wala quwata illa billah mboten saged setan niku duwe pintu. Dadi titik-titik la haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata. Niku wiritane wali niku nggih. Oba meneng mlaku longgo ngadeg ngomong meneng duwe gak duwe sehat loro la haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah pun yakinnya gede nang Gusti Allah. Setan tidak punya ruang karena keyakinannya sudah 100% kepada Allah niku. Setan tidak punya ruang, tidak punya lubang untuk masuk. La siyama la haula wala quwata illa billah. Jadi wong niku kehidupannya harus dihiasi, dipenuhi dengan la haula wala quwata illa billah. Niku aman. Nggih, khisnun minasyaiton. Fa inna syaitona krono sak temene setan iku yang qabidu niku keliru niku. Nek jenengan niku kan ya. Iya niku. Mulane gak wani diharokati niku. Nggih. Mboten iso diharokati ya nek iya niku. Maknane pun bener mengkeret niku yang qabid niku. Nggih. Tapi titike kakean dadi yang koyidu mboten saged tasrife mboten ngonten nek gawe ya dan mboten gathuk. Dadi ing qabado mengkeret. Setan niku mengkeret ayyakhtafi tegese nyamar melayu bersembunyi wa yata'akhkharu lan mundur nggih. Idza sami'a nalikane krungu sapa setan zikrallahi taala ing zikir marang Gusti Allah taala. Nggih. Asline setan niku lemah. Nggih. Wong menungso sing sempurna mawon lemah kok apa maning setan sing mboten sempurna. Setan niku kan mboten sempurna. Luwih sempurna menungso daripada setan niku. Sehingga setan itu lemah sekali. Inna kaidasyaitoni kana dhaifa. Tadi menungso wa khuliqal insanu dhaifa. Tipu muslihate setan nggih dhaifa. Inna kaidasyaitoni kana dhaifa. Sak temene sandupaya, rekayasa, usaha, cara tipu muslihatnya setan itu lemah. Nggih lemah polae jenengan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. La haula wala quwata illa billah. Astaghfirullahaladzim. Wes ndak punya celah setan niku.
Sing nggarai setan gak duwe, setan punya ruang, punya celah niku kan menungso niki lesane atine niki jauh dari zikir. Nggih. Lesane niki jauh dari zikir, atine niki jauh dari zikir. Nggih. Nek telingane mungkin sering krungu zikir, tapi nek gak mlebu nduk ati, mboten diikuti oleh lesan, mulane dikengken kan nek krungu adzan Allahu Akbar, kita niku dikongkon jawab. Supaya napa? Supaya mboten kuping tok sing krungu. Sebab kuping niki mboten diitung. Nggih, kuping niki mboten diitung, sing diitung niku lesan karo ati. Nggih. Sebab lesan niku ana pengakuan. Nggih, lesan itu ada pembuktian, hati itu pengakuan. Mulane wong Islam niku, wong diarani Islam niku mboten krana krungu syahadat. Nggih. Krungu syahadat terus diarani Islam. Islam kabeh wong sak jagat niki. Nggih. Tapi wong diarani Islam niku nek dheke gelem ngucapno asyhadu alla ilaha, ngucapno niku. Nggih, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah niku diucapno baru diarani Islam. Dadi kuping niki mboten diitung. Krungu zikir, krungu maca Quran, krungu wong istighosah, khataman Quran niki mboten enten manfaate nek lesan atine niki mboten nyemak, mboten melok maca. Nggih. Dadi kudu nirokno. Ana khataman Quran nduk langgar, gak teko mboten napa-napa tapi nduk omah niku buka Quran. Nek gak apal, nek gak iso ngerungokno nyemak, atine melok mengikuti, buka Quran teko omah terus melok nyemak. Nyemak niku gawe ati. Nggih, nyemak niku gawe ati. Mboten sekedar kuping, tapi atine melok ngetutno bacaan niki. Lah niku pentinge zikrullah niku kan bil lisan wa bil qalbi niku. Nek bil arkan dengan anggota tubuh wis luwih berat malih. Dua itu sajalah. Nggih. Lah niku baru iso dadi khisnun. Setan niku mengkeret, melayu, sembunyi. Idza sami'a zikrullah. Dadi kudu diwaca. Nggih, kudu diwaca sehingga masing-masing dari kita itu terjaga, terpelihara, terlindungi, terbentengi dari setan sing alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Jangan dibayangno setan niku toyol, gendruwo, kuntilanak niku mboten setan niku. Nggih. Niku makhluk halus jin sing rupane elek ngoten mawon. Nggih. Artinya belum tentu ndadekno kita elek. Bisa jadi malah ndadekno kita apik. Nggih ya. Nek ketok putih-putih ngonten terus lesane muni napa? Astagfirullahaladzim, Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun. Tambah zikir tambahan nggih. Lah nek ngonten ketok terus ae. Nek gak ketok nyanyi-nyanyi, nek gak ketok meso-meso, nek ketok langsung Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum la ta'khudhuhu. Nek ngonten ketok terus ae. Nggih. Sehingga lesan atine niku zikir terus. Berarti apik niku. Berarti apik nggarai wong zikir. Mongko setan niku tujuane nggarai wong lali marang Gusti Allah. Nggih, nggarai wong melayu teko Allah. Nek bahasa Kanjeng Nabi yajri majrad dam. Nggodhoe niku nggih mengalir seiring peredaran darah manusia niku. Sehingga menungsone gak kerasa nek digodha setan niku. Dadi pun dibayangno digodha setan niku terus ana swara tanpa rupa, serem. Oh niku sinetron, kakek nonton sinetron niku nggih. Niku bayangane setan niku ngonten. Setane sinetron ngonten. Setan sing dimaksud innahu lakum aduwwum mubin niku mboten sing ngonten-ngonten niku. Sing ndadekno menungso niki males ibadah, ndadekno menungso niku mungsuhan karo menungso liyane, benci-bencian karo menungso liyane, dibisiki, diobong-obongi atine niki supaya ngamuk, supaya ngilokno, supaya memfitnah, supaya nyumbungi, supaya gak gelem kalah niku setan sing nduk jero ati niku bisik-bisiki. Utawa ya duduk setan pancen atine dhewe wis kaya ngono, kok setan terus sing disalahno ya. Gini ku coba mawon mlebu masjid. Wis sapa masjid kok atine sik sombong ae karo wong nggih aja nyalano setan nggih.
Nggih, padha karo nek Ramadan setane dicancang. Lah kok Ramadan sik maksiat ya duduk setane ya wonge iku pancen kelakuane wis kaya setan pisan. Wis gak usah goleki sapa sing salah, setan ndi sing salah mboten. Nah, termasuk masjid. Sebab menungso niku nggih duwe potensi elek. Nafsu sing la ammaratum bisu nika lho nggih. Innan nafsa la nafsu niku nggih awake dhewe niki, mboten setan nafsu niku. Sehingga nafsu ketemu setan niku tumbuh oleh tutup. Nggih, nafsu ketemu setan niku nek nafsune sik ammarah mboten nafsul mutmainnah niku tumbuh oleh tutup. Cocok. Nggih. Jadi gak ono tutupe nggih tumbuh niku sik iso madai elek-elek niku wong pancen isine elek, tumbune elek. Niku yang kedua, masjid. Cara masjid niku nggih tempat sing diwakofno. Niku definisi masjid niku kok beda. Tempat sing khusus digawe salat, kaya Langgar Sampang ngenten iki tempat khusus digawe salat. Jangan dibawa ke ranah fikih. Nggih masjid niku tempat khusus sing digawe ibadah, sing digawe salat nggih termasuk Langgar ngenten iki. Diwakofno digawe ibadah khusus digawe salat lan niku jenenge masjid, bisa didefinisikan masjid. Walaupun dalam pengertian fikih nggih iso berubah-ubah, iso ganti-ganti. Nggih. Dadi gawe definisi sing fleksibel. Sehingga gak kudu nduk masjid. Sebab ten Jawa niki nek ngarani masjid niku sing digawe Jumatan. Nek musala Langgar niku sing gak digawe Jumatan. Padahal niku podo tempat khusus digunakan untuk sholat. Nduk Arab niku mboten kabeh masjid digawe Jumatan. Nek ten mriki kapan disebut masjid mesti digawe Jumatan. Lah ten Arab niku dikatakan masjid nek digawe Jumatan niku enten tambahane jami'. Masjid jami' berarti masjid iki digawe Jumatan. Nek ten mriki dikatakan masjid jami berarti ngarepe ana alun-alun siji malih. Wong definisi kono karo definisi mriki niku siji, terus mempelajari fikih kitabe bahasa Arab sing ngarang wong Arab sing memahami wong Jawa digawa nduk ngene pemahaman Jawa ruwet. Nggih. Sami kali nek jenengan maca sejarah Maisarah, Umayyah. Niku nek jenengan maca sejarah tarikh Islam ketemu jeneng Maisarah, ketemu jeneng Umayyah niku laki-laki. Tapi sing memahami wong Jawa ketok jeneng Maisarah, fahamane lanang napa wedok? Wedok, nduk kene Maisarah mboten enten Maisarah lanang. Akhirnya krungu cerita Kanjeng Nabi usia 25 tahun membawa perdagangannya Sayyidah Khadijah ditemani oleh Maisarah. Loh, Kanjeng Nabi lunga karo wong wedok. Karo Maisarah lah niku dikira Maisarah sepanjang. Ya wedok nek Maisarah mriki. Lah niku memahami niku nggih kudu dibalekno. Kathah wonten niku salah kaprah wonten niku kathah. Niat innamal a'malu binniyat. Niat dalam bahasa Arab kali niat dalam bahasa kita beda. Kok wis gak niat. Nah, ngoten niku akhirnya dadi gegeran. Gara-gara siji persepsi Arab sing siji persepsi Jawa. Nggih. Mboten ngerti bahasa Arab. Walaupun muni kembali kepada Al-Qur'an dan hadis, tapi mahamine tetep gawe pahaman Jawa, gawe pahaman Indonesia, nggih memahami niat niku. Nggih. Akhire nggih nyala-nyalano wong boleh. Padahal dheweke dhewe sing salah. Nah, niku yang kedua, zikrullah hisnun. Masjid hisnun, zikrullah hisnun. Nggih. Jadi beda-beda. Masjid niku tadi. Nek cara ten mriki nggih mahalludz zakirin niku, mahallus shalah niku masjid sing khusus yaitu yang diwakafkan. Dalam pembahasan ini lho nggih. Mangke nek nang fikih iso perdebatan macam wonten fikih niku nggone debat ya. Fikih niku nggone khilaf.
Mboten enten fikih kaul siji niku mboten enten. Kecuali sing qot'i, salat 5 waktu lah niku qot'i. Mboten enten khilaf. Fardune salat ana 5 lah. Nggih, salat fardu nggih, salat fardu ada 5 niku ndak ada khilaf. Sing qot'i. Begitu masuk wilayah dhanni dan itu yang mayoritas, qot'i paling 5% dalam Islam itu. Sing 95% niku ijtihad. Sehingga banyak khilaf perbedaan. Yang ketiga wa qiraatul Qur'ani khisnun, lan utawi maca Qur'an iku khisnun. Maca lho nggih, mboten ngerungokno. Mboten kerungu, seje nek ngerungokno sami. Nggih. Kerungu kali ngerungokno niku beda. Nggih. Nek ngerungokno niku gawe ati. Tapi nek kerungu niku gawe kuping tok. Niku masih wong kafir ya krungu, wong pokok duwe kuping mesti krungu, tapi mboten kabeh niku ngerungokno. Nggih, mboten kabeh niku ngerungokno. Nek krungu sedaya, kabeh wong duwe kuping mesti krungu. Nek ngerungokno niku sik ana manfaate. Fa idza quri'al Qur'anu fastami'u. Fastami'u niku ngerungokno, mboten krungu. Fastami'u lahu, tapi ana tambahane wa ansitu la'allakum turhamun. Lah enten manfaate. Diwelasi kali Gusti Allah. Enten sisi positifnya, yaitu mendengarkan dengan seksama, dengan cara diam. Nggih. Nek ngerungokno karo ngomong niku mboten ngerungokno, krungu niku nggih. Niku krungu. Nek krungu mboten enten dampake napa-napa. Ya krungu Quran, krungu wong ngaji, tapi ndak ada dampaknya apa-apa. Tapi nek ngerungokno apa malih maca nggih. Ngerungokno apalagi membaca niku khisnun minasyaiton. Niku iso dadi benteng. Dadi menungso niku pancen kudu maca Quran. Awan niku kudu ana Quran sing diwaca, bengi niku nggih kudu ana Quran sing diwaca. Mulane dungane napa nika? Napa nika? Allahumma arhamna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa atrafan nahar. Beri kami untuk bisa membaca Al-Qur'an. Warzuqna tilawatahu ana al-laili, di tengah malam atau siang hari. Dadi bengi kudu ana maca Qur'ane sehingga bengi niku selamat teko muslihate setan. Siang ya kudu ana maca Qur'ane sehingga siang itu selamat khisnun dari tipu muslihatnya setan. Jadi walaupun titik jenengan mampune sak halaman nggih maca sak halaman. Siang, malam mampu sak halaman nggih sak halaman. Dene kok iso nambah sak lembar 2 halaman nggih alhamdulillah. Iso nambah siang setengah juz, malam setengah juz, berarti sedina khatam sak juz. Suatu ketika siang 1 juz, malam 1 juz, berarti sedina 2 juz. Suatu ketika siang 5 juz, malam 5 juz, berarti 10 juz, 3 dina khatam. Pun terserah, pokok ono sing diwaca. Jangan sampai ndak ada Al-Qur'an yang kita baca, ketika siang ndak ada bacaan Qur'an dari lesan kita. Ketika malam ndak ada, oh setan melbu niku, leluasa niku. Melbu metu setan niku, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas niku wis gak ana portale blas niku. Gak ana satpam sing jaga. Setan keluar masuk dengan leluasa ke dalam hati kita. Kenapa? Gak ono Qur'ane. Dadi kudu ono Qur'ane niku. Nggih, kudu ono Qur'ane lesan niku. Dene kok sik elek wis seneng maca Qur'an tapi yo nyelatuan nang wong ya niku ojo nyalano setan. Nggih, pancen lesane durung dididik. Nggih, lesane niki durung dididik. Setane wis gak melok-melok, nggih pancen lesane niki lesan sing durung kedidik. Nggih, setane wis mboten mlebu nggih menungsone pancen sing kelakuane, ucapane kaya setan. Nggih wis mboten usah nyalano setan, wis rajin maca Quran utawa malah napa cekelane Quran nang dinding nggawa Quran, dresane Quran, semakane Quran, tapi ngerasani nyelatu wis ngentitan lah naudzubillah.
Senengane maca Quran tapi ngentitan ngutilan. Nah niku nggih pun nyalano setan niku nggih wonge panjenengan nggih. Kaya wau niku mlebu masjid niku benteng. Nang jero masjid kalenge masjid iso digawa. Padahal nduk jero masjid jarine khisnun ya. Masjid iku benteng teko setan, malah kalenge masjid malah dijupuk, ngalang-alangi setan. Setan nek gak adek njupuk kaleng masjid kok. Iki sak mangke malah nyungkil-nyungkil kalenge masjid. Utawa masjid malah tinggoni maksiat. Nggih. Zina nang jedinge masjid. Ngonten-ngonten niku berita-berita ngonten niku kan kok ya apa nggih. Ngalang-alangi setan. Iku menungsone dhewe. La siyama ayatil kursi apa maneh maca ayat kursi. Nggih. Wala yaudu khifduhuma. Nah niku. Niku ana khifduhuma niku njaga bumi sampai langit. Wong kursi niku kan lebih luas daripada bumi dan langit. Jadi terkecil itu bumi. Bumi masuk dalam wilayah langit. Antariksa, jagat, galaksi, macam-macam niki. Jagat raya niki niku tasik langit. Mari ngonten ndukure niku kursi. Jadi kursi niki mboten kursi. Lah niku wau balik nang definisi wau. Kursi nduk Quran ayat kursi berarti kursi iki. Kursi sikil papat niku. Dhek memahami kursi mebel. Padahal kursi niku alam yang di luar langit, lebih luas daripada bumi dan langit. Wasi'a kursiyus samawati wal ardo. Kursinya Allah, maksudnya alam buminya Allah, langitnya Allah, kursinya Allah, arasnya Allah. Niku nggih difahami ngonten, nek difahami kursi kursine Allah, Gusti Allah longgo kursi. Aras singgasananya Allah, Allah longgo singgasana. Wah niku nggih pahaman menungso. Nggih, engko buminya Allah berarti Gusti Allah longgo nduk bumi. Baitullah, Ka'bah, masjid Baitullah berarti Gusti Allah longgo nduk Ka'bah. Arasnya Allah, Gusti Allah longgo nduk aras. Lah nek digawa ngonten ya menungso niku nyerupakno Allah karo makhluke. Buminya Allah niku ya berarti makhluknya Allah yang berupa bumi. Langitnya Allah niku makhluknya Allah yang berupa langit. Kursinya Allah makhluknya Allah yang berupa kursi niki sing luase lebih luas daripada bumi dan langit. Wasi'a kursiyus. Aras lebih luas lagi daripada kursi. Jadi aras niku alam terluas, alam terluar niku aras. Allah menguasai aras, berarti wis penguasa jagat raya sedaya niki, penguasa bumi, langit, kursi, aras niku Allah, berarti ndak ada yang tidak dikuasai Allah. Ndak ada yang tidak diliputi oleh Allah. Nggih, pun digambarno Gusti Allah longgo berarti nduk ndukur mriko. Duduk di atas kursi dulu, waduh Gusti Allah niku. Padahal nduk ayat niku ada yang wa nahnu aqrabu min hablil warid. Gusti Allah niku luwih idek daripada urat sing ana nduk leher niku. Lah kok Gusti Allah diarani nduk aras, nduk langit cadoe. Ya Allah gak usah dipanggonno. Allah ndak menempat. Allah ndak butuh tempat. Gusti Allah gak manggon. Nggih. Sehingga niku dekat niku rahmat, kasih sayang, pengetahuan, penglihatan Allah, pengetahuan Allah niku dekat. Ilmunya Allah, rahmatnya Allah niku dekat. Pun digambarno Allah terus Gusti Allah boto mudun yanzilu fi kulli lailatin ila sama'id dunya. Setiap malam itu Allah turun digambarno kaya helikopter ngoten. Gusti Allah mudun nek bengi. Lah boleh Gusti Allah repot munggah mudun ben bengi. Apa kaanyang-anyangen mangke ngoten. Munggah mudun. Jangan digambarkan zat atau Gusti Allah mudun teko ado nyidek teko ndukur menisor. Wah niku menyerupakan Allah niku jenenge. Turun itu rahmatnya, ampunannya, nggih. Perhatiannya, kasih sayangnya niku turun.
Lu kan munine mudun, ya Allah mudun yanzilu. Gusti Allah mudun ya berarti mudun. Wah niku sing garai ngerusak ngonten gawe tekstualis berdasarkan teks. Nggih iso kesasar nek ngonten niku. Apalagi yang dibaca itu ayat kursi. Karena ada ikrar pengakuan bahwa Allah yang menjaga. Wala yaudu khifduhuma wa huwal napa niku? Wa huwal aliyul adzim. Tidak ada yang bisa menghalangi Allah untuk menjaga bumi dan langit. Kuwabe dalam penjagaan Allah. Kuwabe dalam ya hafid ihfadna wala yaudu khifduhuma. Nah, sehingga terjaga, gak usah setan kecilian nopo mawon mara bahaya. Semua dalam penjagaan Allah. Barokahe ayat kursi. Nah niku maca Quran iku khisnun. Lah nek ayat kursi mawon koyok ngonten apa malih maca Quran. Wong ayat kursi niku bagian dari surat Al-Baqarah. Surat Al-Baqarah bagian dari Al-Qur'an. Kama huwa mujarrabun, kama koyok keterangan huwa kang utawi ma iku mujarrabun, wis tahu dicoba, wis sering dicoba, mujarab lah. Wong dadi bahasa mriki mujarab niku. Mujarab niku nggih mujarab niku artinya sudah teruji. Sudah teruji. Lah nek diwacakno ayat kursi kok gak nyingkri-nyingkri ya pancen niku duduk setan niku jin. Nek setan niku pun nyingkri, kena ayat kursi niku pun nyingkri. Mulane wau niku setan itu bukan yang berbentuk makhluk yang menyeramkan menakut. Tak wacakno ayat kursi. Lho kono malah luwe apal daripada kene. Nggih wong jin niku ya ana sing iso maca Quran, ana sing iso wiritan, ana sing Islam, ana sing macem-macem. Diwacakno ayat kursi tambah diwacakno sak Quran tambah karo jine. Nggih. Nah, tapi setan yang mengganggu hati sudah ndak ada. Begitu dibacakan Al-Qur'an sudah ndak ada. Begitu dibacakan ayat kursi sudah ndak ada yang mengganggu hati. Dene atine sing elek ya aja nyalano setan terus. Nggih. Kok setan ae sing digawe tersangka niku. Ya menungsone dhewe niku sing elek. Wal maqalatut tasi'atu wassalasun wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nggih, menawi wonten sing ditangletno monggo. Napa? Napa apa? Dalam hal napa maksudnya? Nahar niku tanggal 10. Tasrek niku 3 hari setelah itu. Nah niku istilahnya ngonten. Jadi sing dimaksud nahar niku nggih tanggal 10 niku. Walaupun dina tasrek niku digawe nahar nggih saged. Dadi nahar kalau diartikan yaum niku nggih tanggal 10. Tapi kalau nahar diartikan menyembelih ya mboten tanggal 10 tok oleh nyembelih niku. Tanggal 11 nggih oleh, 12 nggih oleh, 13 nggih oleh cara madzhab Syafi'i. Liyane madzhab Syafi'i tasrek niku 2 hari. 11 dan 12. Mulane nek mbeleh kurban niku nek iso, nek mboten betul-betul repot, sunnah jangan menyembelih tanggal 13. Sunnah nggih, menghindari ojo sampai mbeleh tanggal 13. Tapi umpama mbeleh ya gak apa-apa wong kita niki madzhab Syafi'i. Tapi nek iso supaya khuruj minal khilaf mustahab kan? Al khuruj minal khilaf mustahab. Jenengan nek mbeleh tanggal 13 cara madzhab Syafi'i sah. Tapi cara madzhab yang lain wis lewat niku, hari penyembelihan sudah berakhir. Mulane lunga haji niku enten nafar awal, enten nafar sani niku diantarane ngoten niku. Nggih, pedomane niku. Nafar awal nggih sampai 12 tok 13 wis mboten wis mulih wonge. Nggih. Statusnya wis mboten haji wisan wis sudah keluar. Nah, di belen niku nggih
Tanggal 10 lah Indonesia wingi niku riyaya iso ping 4 niku nek mboten Indonesia mboten enten niku nggih. Niku beruntung jenengan manggon Indonesia niku wis nggih. Hebat nang Indonesia. Indonesia niku riyayane enten 4 kurban wingi niku. Enten sing Kemis. Kemis niku pun enten riyaya nang Nagan Raya mereka, Tarekat Satoriyah. Nagan Raya Aceh. Niku riyaya kurban niku Kemis. Mbuh wani mbeleh mbuh enggak pokok salat Id hari Kemis niku. Nggih, kadang kan gak wani mbeleh. Nggih, soalnya sapi larang. Nek salat Id kan gak bondo. Lah nek tak beleh saiki yo nek riyaya saiki wis meni ae. Ya, gak wani mbeleh sapi niku gak wani. Nggih, pola engko wedi ibadahe gak sah. Wis meni ae. Wong mbeleh tanggal 11 ya gak apa-apa, mbeleh tanggal 12 ya gak apa-apa, mbeleh tanggal 13 ya gak apa-apa. Tapi sing melok Kemis niku repot. Nggih, Kemis niku katakanlah Nagan Raya niku Aceh. Katakanlah sing melok Kemis do Aceh niku mboten sedaya Aceh, nggih tarekat Satoriyah tok niku. Kemis niku berarti tanggal 10 ne dheke Kemis, tanggal 11 Jumat, tanggal 12 Sabtu, tanggal 13 berarti dheke mbelene tanggal 13 Minggu niku. Nggih. Wis mbeleh tanggal 13 ae. Ya, kan sik kelebu tasrek ah. Mbeleh sik sah. Daripada mbeleh Kemis ya nek riyayane Kemis, lah nek Jumat. Mbeleh Jumat ya nek riyane Jumat, lah nek Sabtu. Mbeleh Sabtu ya nek riyane Sabtu, lah nek Minggu. Wis mbeleh Minggu ae sik ana tasrek niki, tasrek kan 3. Ya, nakher siji wis mbeleh Minggu akhire wong-wong niki mbeleh Minggu kabeh. Nggih. Soale wedi engko kurbane mboten sah. Sing riyaya Jumat nang tarekat napa niku Naksabandia, Padang, Sumatera Barat. Niku riyayane Jumat. Nggih. Sabtu kanca-kanca Muhammadiyah sak Indonesia. Ahad sisane niku wis. Niku nek mboten Indonesia mboten enten nggih. Liyan di Indonesia wis dicekeli polisi niku nggih. Wis dicekel mesti karena keputusan negara itu berarti pelanggaran terhadap untuk Indonesia mawon niku apik-apik wonge, polisine apik, pemerintahane apik, masyarakate apik, masih beda papat niku nggih biasa mawon niku. Sing rame niku kan pancen sing penggaweane pancen rame. Masih gak ono apa-apa ya golek rame panjene wong pancen uripe niku seneng rame-rame. Nggih, tapi menungso nggih wis biasa-biasa mawon. Nggih, ndak terganggu ngoten nggih. Ndak terganggu. Biasa. Beda biasa Indonesia niku wis ket biyen wis Bhinneka Tunggal Ika. Mboten aneh, angel menghasut wong Indonesia niku angel sakjane nggih. Sebab ket biyen niku wis Bhinneka Tunggal Ika. Nggih. Nggih, napa? Ya napa? Oh, masalah ngedole. Nggih. Terus sing ditangletno? Niku enake khilaf niku ten mriku. Nggih. Urusan ngedol wakaf, barang wakaf niku. Barang wakaf niku kan ngenten. Lepas kepemilikan dikembalikan kepada Allah. Niku wakaf. Dadi wis diwakafno niku berarti wis gak ono sing memiliki. Kepemilikan dikembalikan kepada Allah. Nggih, kabeh asline miliknya Allah, tapi menungso niku kan secara fikih, secara hukum niku kan berhak diatasnamakan sebagai pemilik, walaupun hakikat pemilik yang sebenarnya tetap Gusti Allah. Tapi nek wis wakaf niku secara hakikat ya Allah, secara fikih syariat nggih Allah. Kalau sudah ndak ada pemiliknya berarti ya ndak ada yang bisa berhak untuk menjual maupun membelinya. Barang wakaf niku wong weke Gusti Allah, awak dhewe niku apa juru bicarae Allah. Apa awak dhewe niku sekretarise Allah. Niku sing melok sing paling berat niku. Nggih paling hati-hati bener. Nek isok ngonten sehingga barang iku nek wis diwakafno wis ndak bisa dijual. Sehingga diapa-apakno yo sampai ajur wis karuan ajur. Sapa sing isok ngedol? Didol niku lho sapa? Awak dhewe sapa ngedol barang sing duduk weke? Wong niku weke Gusti Allah. Tapi ngonten niku kan nggih angel. Padahal innal mubadzirina kanu ikhwanas
Sayatin mubadirno barang niku ya setan. Koncone setan. Nggih. Akhire ya napa? Wis gak didol. Tapi dihibahno, diberikan. Ya. Ngedol gak iso, tapi nek ngekekno ya, dikekno, dihibahno itu bagian dari pengelolaan. Akhirnya boleh lah. Ya apa? Ya nek masjid dikekno padha masjite. Ya, asline ngenten iki ya gak oleh nek melok sing pertama wau. Wong wakofe nduk masjid kene kok dikekno nduk masjid kono. Kan menyalahi niate wakaf. Ya. Sing wakaf kan niate nduk masjid A. Lah kok dikekno masjid B. Cara ditakokno nang sing wakaf, lho aku yo lah nek ngerti ngono tak kekno dhewe nang masjid B wong niatku pancen tak kekno masjid A. Tapi kan masalahnya masjid A niku wis gak butuh. Masjid B butuh ya wis diliger, dipindah. Niki lapis kedua. Boleh lah nek ngono iku. Lah kadang-kadang masjid padha masjid niku duweke padha akeh. Aku mbok kei tuku dhewe iso atik dikei barang. Ya, dikei kan berarti bekas. Bekas niku sak apik-apike ya mboten apik wong bekas. Aku tuku dhewe sing anyar sing luwih apik teko nggon sampean lho iso. Lapo sampean kei? Akhirnya repot golek masjid sing gelem dikei angel. Sebab masjid niku sakjane sederajat. Wakaf nduk masjid, dioper nduk masjid, kan sik mending niku. Akhirnya lapis ketiga, niki enake khilaf niku ten mriku, melane dadi wong nggih pun kaku-kaku nemen. Gak ono solusine urip mangke niku. Oke, nah dadi yang dibaca dari fatwa pendapat fikihnya para ulama niku nggih kudu kathah, mboten jarene lho nggih. Nek jarene ngakal-ngakal dhewe. Nggih. Lapis ketiga niku boleh lah mudhun nduk ngene musala, asalkan padha-padha digawe salat. Tadinya di tempat salat, ya. Lalu diberikan kepada sama-sama tempat sholat, sama-sama digunakan sholat, tapi statusnya gak masjid, statusnya musola, langgar, cara ten mriki ngoten. Tapi kan podo-podo digawe sholat, karpete masjid dikekno karpete musola, sama-sama digawe sholat. Beda nek dikekno karpete pos kamling lah ngoten niku, walaupun untuk umum tapi kan mboten digawe sholat, iso digawe remian barang. Ya. Lah niki podo-podo digawe sholat, niki lapis ketiga. Asale gak oleh blas diapa-apano gak oleh wis rusak nduk masjid kono wis gak usah dioper gak usah didol. Yang kedua gak usah didol dioper tapi padha masjite. Yang ketiga nek didol tetep mboten angsal. Nanti terakhir dhewe niku. Nggih. Dioper nang ngene musala sing ketiga niku. Lah kadang musala barang nggih wis apik-apik sak mangke musala wis duweke padha akeh walaupun gak duwe kaleng Jumat. Nek masjid duwe akeh duwe kaleng Jumat, lah musala niku kadang gak duwe kaleng Jumat. Nggih. Tapi nek dikeki elek-elek nemen corong sing rusak, pager sing nayeng, keramik pecah-pecah nggih. Posisi gak mbutuhno nggih, dikeki yo gak gelem tambah ngebek-ngebeki nggon. Iku jenenge mbuak sampah iku gak ngekeki. Lah barang sing wis rusak niku lho nggih dikekno sinten? Nggih sing gelem ya rombengan niku. Nggih. Akhirnya mudun walaupun gak masjid gak musola asalkan tempat yang digunakan untuk kebaikan madrasah misalnya gak digawe sholat tapi digawe api pondok misalnya mboten digawe sholat tapi digawe api ilmu ngaji niki luwih mending niki lapis yang kepinten niku keempat nggih niku nek wis gak ono nggih terus barang niki diapakno, dibuak yo tambah mubazir. Nggih. Akhire yang kelima niki metu pendapat terakhir didol. Tapi didol nggih terus yo napa duweke? Duweke ditukokno barang sing sifate padha awete. Sebab ciri khase wakaf niku benda sing awet. Nggih. Mulane nek wakaf dhuwit ya kudu ditukokno benda sing awet, keramik, lampu. Mboten kok terus digawe mangan, dhuwit wakaf digawe konsumsi. Nggih niku mboten wakaf. Sebab dipangan langsung entek. Nggih, wakaf niku Quran niku sik wakaf karena awet. Sajadah, keramik, boto, semen niku wakaf karena sifatnya awet. Tapi nek minuman, makanan niku mboten wakaf. Dhuwit wakaf nggih aja ditukokno minuman. Jangan belikan makanan. Niku kan wakaf uang niku kan barang baru. Biyen wakaf niku ya barang. Tapi sak mangke kan pun enten fatwa wakaf uang karena memudahkan.
Wong zakat uang mawon memudahkan, maksudnya wakaf nggih uang. Tapi ngene ku wau, tasarrufnya wakaf uang niku digunakan untuk membeli sesuatu barang yang dibutuhkan yang sifatnya awet. Jadi duit teko barang wakaf sing didol wau niki alternatif yang terakhir. Nek iso milih sing pertama. Syariat niku ngonten, nek gak iso sing paling abot paling hati-hati mudun kedua, mudun kelas. Gak iso mudun malih, gak iso mudun malih sampai terakhir niki. Lah daripada dibuat utawa malah keleleran ndadekno kotor lingkungan, masjid iku ya apa ngerung sepi ae, ngene dibuaki. Dadi masjid dianggap ngotori ngerung sepi. Nggih ngedol mawon masjid niku. Wis terakhir niku. Nggih, terakhir. Tapi sifatnya ngedol niku mboten ngedol untuk melenyapkan, tapi hanya menukar barang. Cara iso gak rupa dhuwit ngonten ya barter. Ya. Niki wesi rosokan barter kali corong sing anyar, toa anyar wis masih siji pokok barter. Tapi kan mboten enten sak mangke barter. Akhirnya lewat diurupno dhuwit sik, mari ngono dhuwit ditukokno toa, sisane tukokno koset, tukok pokok sing entek, dhuwit niku entek ditukokno barang sing sifate mboten istihlak. Mboten sing sifate niku rusak, lenyap. Nah niku alternatif terakhir. Sebab nek mboten ngonten buntu niku gak oleh diotek-otek, akhirnya ditumpuk karpet, tumpuk kambal, tumpuk sajadah, tumpuk sampai lapis 10 gak oleh dipindah-pindah. Malah dadi penyakit kutu, kuman ten mriku kabeh niku. Nggih. Padahal siji mawon wis cukup. Akhirnya mubadzir kan numpuk. Gak oleh dipindah, gak wonge wakofe nduk musala kene, nduk langgar kene. Mantun keramik, karpet, hambal, sajadah, sampai tumpuk ngenten biasanya nduk imam ngenten lho, ngenten iki lho. Sampai lapis-lapis ngenten iki kan ya saking kepingin iki sing nisor oleh ganjaran, sing keramik kepingin oleh ganjaran. Niki napa karpete kepingin oleh ganjaran, mari wonten sajadah oleh ganjaran, gak trimo nok maneng tumpuki ndukure niki. Iso tumpuk 17 niki kok nggih. Lah ngonten-ngonten niku kan ya ngono tapi aja ngono wonten nggih. Nggih, wonten lah. Pun pokok agama niki tenang mawon, agama niku mesti enten solusine. Nggih, agama niku mboten enten sing buntu. Buntu niku berarti kurang ilmu. Nggih. Pun Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah sareng-sareng subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.